Satu kali lagi masih sarung jagung abot rasaku gunung ora wegah watone tan sasu mandeng sarung jagung rasane kabotan tresno yen tan weruh sarung jagung abot rasaku sarung jagung minangkani pamundutan saking panjenenganipun Mas Bambang. Nduk. Apa sadurunge awake dhewe ngaturake suwanten saking panjenengane Mbak Win sing saka Magetan, ya ora ketan sedhela ingkang hamengku gati ingkang minulya panjenenganipun Bapak Sutrisno didhawuhi munggah panggung, Nduk. Dimen ngaturake sepatah kata. Dadi kersanipun mangertos menapa ingkang dados pangajapipun panjenenganipun Bapak Sutrisno. Nggih. Pepundhen kula Bapak Sutrisno mboten ketan sak kecap sak klimah, monggo kula aturi minggah wonten ing panggung ngaturaken sepatah atau dua kata dumateng para kadang-kadang utawi dumateng para pamirsa sedayanipun. Ya, Cok. Disepoti Matareman, Cok. Turuk. Turuk. Monggo. Monggo, monggo Rama, monggo. Lak turi tindak sasana Rama. Jarane janmo. Janatan
Nggih, monggo Bapak kula aturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billahil azim. Amma ba'du. Matur nuwun sanget dumateng para pandemen ringgit wajuta matur sembah nuwun kunjuk dumateng sedaya pepunden lan sedaya para rawuh kakung semawana putri gedhe cilik lanang wadon tuwa lan nom tasah paringan wilujeng nggih selamat nggih alhamdulillahirabbil alamin kepareng menika pinayungan kanugrahan kabejan kamulyan saking Gusti kang Maha Murah saking Allah kang Maha Agung rina kelawan dalu tansah paringi kawilujengan saged makempal manunggal nyawiji wonten mriki sugeng rawuh sedayanipun sugeng pinanggih ing dalu punika tansah dipun pinaring sehat wal afiat monggo sesarengan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin mboten kata lumpen selawat sesalam kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawantu-wantu sama syafaatipun ingkang tasih wewungan ing dalu punika tansah dipun pinaringi kesehatan, kesabaran, keimanan kanthi sarana anggenipun angestreni ingkang niat lan hajat kula tansah kinabulan sedaya tansah paringan mugi lancar anggenipun golek sandang kelawan pangan ayam tentrem keluarganipun sedaya mekaten nggih matur suwun mboten ketang sadang sak pekelinang kula dipun paringi wekdal paring pepatah utawi dua patah paring sabda pangandika ngono ya Nggih no. omongane ya glek tak bethuk terus ya ora tau kulino belajar sinau basa ngaten nggih nggih mugi-mugi ing dalu punika tansah paringi sehat sedaya nggih. Nggih, amin. Berkahipun Allah. Niki kula kan paring lagon sithik ya. Nggih no, ya kedah nggih. Anu Mas. Larase uga nganggo kono nggawa dhewe. Lah wong sembodo. Larase nggawa dhewe kok nek nggawa kono aku bingung. Nek wis bingung, aku bingung pilih ngendi ngono kae. Timbangan aku milih bingung mending gak milih Rita. Nggih ngoten nggih. Pak badhe yogi ya teko lho. Anak kula nang yogi ya teko lho masamu Pak Dalang. Ambune kula pun wong netepi darmane ngucapi guru apa tiyang sepuh ngono alhamdulillah. Sehat nggih Mas Yogi nggih. Alhamdulillah. Niki kula tak sithik wae. Alah Pak Slamet jenggo keh nyapa wae dhewe leh muni. Ha iya. Wong sugeng rawuh nggih Pak Dalang matur suwun Pak Dalang nggih. Saged ngestakaken niat lan tekad kula pangajab sampun kawedharaken wau Kang Mas kula kicuk kawit jam 09.00 esuk wis nang kene. Aku iso longgone tapi kok nek wis rodok tengah wengi aku tak mulih oleh apa ora. Nggih, matur sembah nuwun ngaten. pelok napa slendro, Mbak? Pelok no reok kok. Pelok no reok kok. Laras pelok itu biasane reok. Kulino nggawa laras dhewe lak kurang kita to. Kulino gogong dhewe jadi. Iya. Urip ing donya tan lamin
aja demen numpuk bondo ilinga dambi gurine lamun mati tan kinawa aku digremeng kono manging nego penggo Nano kejaba amal jariyah mulot seneng tulung marang sepadaning niki nggih sak langgame Mbah Tris napa ingkang dipun kersakaken. ya gandengan iki ya berkaitan Apa? karo sambungan ya Mm-mm. selawat badar ya ngono ora religi. iya Ayo pelok Mas Lindro. ya gandenge kuwi ngono lho Reok apa? ya sompret dhewe nadane dhewe sompret ki ya pelok ya selindro Iya. karek sing buka bolongan Salat ngoten biasane ya. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Salatullah Mas, Salamullah ala yasin habibillah yuk. Tawasana bismillah wa bilati rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah monggo monggo para kanca jaler estri nom lan tuwa padha-padha kangelingono kapan-kapan nampa timbalan salatullah Salamullah timbalane kang maha kuwasa gelem ra gelem bakal lunga
salini panganggo putih yen wis budal ora kena mulih dawa rodane rodo manungsa cucukane omah guwa tanpa bantal tanpa kelosokur Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibullah wane ora ana lawange turu ijen ora ana kancane diurugi anjang-anjang diurugi disiram kembang gur Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah pangapunten suwi ibarate gaman pusaka ora dijamasi dadi iki blek ora diungkal maksude ngono biyen jaman semono ya ngono kae wong saiki wis kaya ngene nggih sing baken niku ngeleluri marang kabudayanipun nggih Mbak Tris nggih nggih sing baken niku iki pemakun yo sitok kas alah ping 10 ae mboten napa-napa wong niku kaca-kaca jenengan piyambak totoke ninom oh sinom pelok napa yo slendro nyamat neh unggulina pelok sing reyok kok ulina reyok ayo Oh, iya. bakal nyamat engko nek bar nyamat kowe kok tak jak ngadeg iki anak wedokku iki anakku wedok lho dok oh niku heeh oh alah iki anake adikku Suwargi Mas Ugo oh anake Mas Bugo ya aku yo ampun. matur suwun sanget iya si enek sing nerusne budayane ya, lah alhamdulillah ngoten ta ya diteruskan Nduk nggone nguri marang pesindenan iya mereka ngene wong iki yen gelem ngudi marang pesindenan so umur pira tetep payu wis to kowe nek wis rabi ya to umur wis 30 munggah gedene 40 iku wis nek nggut penyanyi elektron campur sari ora payu beda nek karo krawitan utawa sinden maranggono arek umur swidak arek tuwek tetep payu bujange lah nggih dipun iki berjuange budaya wo luar biasa heeh dulurku lanang iki karo aku oh angger gawe apa wong loro jogetku ngene kendang aku ngono kuwi alhamdulillah iso ngrembaka lah nggih heeh iki yo ngono tak kandhane nduk lho kowe penerus aja mbok tinggane budaya Jawa tinggalane para leluhur kita iya budaya ki ngluhurke asma budaya kuwi ngluhurke asma prilaku ning budaya kuwi bisa nambahi daya kekuatane nusa bangsa lan agama
Lah nggih ngoten to kira-kira Nggih no. bujang. Nggih mboten kira-kira nggih kedah ngaten Tenang, niku. yakin kuwi. Nyatane Pak Dene Galuh ki Pak Sutris ki isine urip mantep, madhep. Yakin karo sing gawe urip. Nah, Nyatane alhamdulillah iso kalaksanan apa kang dadi iya. kasembadan. Tur sing paling baku iki aja ngarep-ngarep aku ki kuwi kudu pira. Dadi aja ngregani. Mula Lah iki kuwi ngoten to. dadi wong seni sing ora gampang kanthi tulus sing ati yang ngono kuwi. Luhuring budaya saka tingkahe, saka lagune. Aja mlaku rung dilakoni kok panas. Lah iya. Kuwi lak ya padha karo tantangane awake dhewe to. Nggih. Wong kesuksesan kuwi saka niat atimu, tekad lakumu, tekun gaweamu, temen penghasilanmu. Insyaallah bakal ketekan kasembadanmu. Kok jawab ora? Ya Pak, piye ngono? Ya kudu Anu palik apa? apa wae. Pak Po ya. Anteping kalbu, anteping ati, rasa. Nek kowe ngetone pikir jiwamu tok, nek gak nganggo jasmanimu, rohanimu, aduh engko teko ndi playumu. Kudu duwe prinsip siji. Nggih ngoten nggih. Sithik. Neng teges. Ngono. Nggih, nggih napa niki? Salajengipun, Patris. Nolak delaku. Senggake yo. Kayane mupo kang tumrap ning tanah Jawi Janji sabar. Wong agung mangeksi panah bahan seno Orang Bapati Amar Wolan nafsu mampir mas. mampir para mampir ora mampir salahmu dhewe lur lawange dibuka liwat ragil mampir ya salah dhewe. Nyatanipun wau ajeng mampir jujuk mriki nggih dipenggak. Ya aja jujuk kono. Mapan kono aku ya ngono. Kuwi ke anu nangis. Nduk. Iki mau tak jak barang esuk. Iki tak jak bersih desa nang kasihan kono wingi. Kowe aja jujuk nang omah, jujuk kok punden kono aku ngono. Dijak tak jak ngamen sik nge.
Oh, siang wau. Iya. wis. Ndobel. Alhamdulillah berkah Gusti. Wong ana tiba cebloke rezeki lho ya dilalah pas tiba bareng-bareng. Mosok ya arep ditulak. Lah iya. Ya arep kaya ngapa diterima, ya dilakoni, kancane ya akeh. Nggih ngoten ta nggih? Lah nggih no. Nyatane iso ngrampungi mau Mbah Wo ya teko kene. Yah. Suwen nang kowe Rama. Awale mbiyen ke arepe macung dadi kami tuwa, ngantek saiki lagi teko kene. Yah. Masyaallah kebuka atine. Ngoten nggih? Hama. Oh, alah ngono kula, arep lali. Piyong canggih. Pripun? Niku mangke dipun potong nggih. Potong to? Oh, wis gampang perkara motong. Wong wis gundul lho ya ta. Arep dipotong ki rambuté semene iki jejer. Pinepsu topo panah piying siang mau sore kandhane Pak Puhmu ki Cuk. Pripun? Aja bojo loro, tapi nek loro sitok nang Menggung, sitok nang gone Saradan. Niku ke yo gak oleh nek muni 1, 2, 3, 4. Nek wis trima arep ngopo? Nek wis trima arep ngopo? Sok kadang ora trima ku lho, sing ndok ndadekne kisruh. Kok iso muni ngono padha nglakoni. Lho aku 4 lho ucul kabeh. Piye? Unine trima nyatane ya ora trima. Ya ngono ya Mas Yogi. Halah ijen tanpa rawang arek ya ngene iki lho. Lah. Lah jeng ngoten niku kok jek arep-arep mlayu ning panekan lho. Lah nang kono arep golek kambil. Apa kira kambil ijo sik? Anu kae. Boten ngeten. Lah wong penyen ki tindak panekan diparingi gayor kok ya diumbar ora di. Lah piye wong gayor ki gandolane gong. Gong ki keagungan. Lah wong cagak kok are-yor ngono kuwi engke lho gayore. Ya piye aku ngono, gareng mantek kek gak eneng alate pantek. Lah ya wis penting tak ingene tak nggih kenangan ngono wae lho ya. Nggih kedah dipun openi Kang Sae Cih Kang Mas. Iya, engko tak kandha karo anakmu lanang ae. Iji. Le. Bumu kandha gayorke dirupakara sing apik, gek dipernis neh aja diumbar ngono kuwi ke. Krungu rejane. Niku wau sing tak seneni Mas Nur niku. Lho nek anakmu lanang kuwi nglonoh kok. Anakmu lanang kuwi nglonoh. Mbah, kowe ning omah apa ora? Nang omah, ya aku tak rono. Lho lah teko lu seminggu lagi teko omah. Neng ndi parane mosok numpak bis ki Surabaya. Tempur Sari ngloro ki mesti pirang jam. Lah niku kapan omah buka niku dileboni kok. Nggih. Sithik wae, engko nek aku kok kedelarung-delarung malah gak kepenak. Ah, mboten napa-napa. Hama nek diculne dhewe lak kudu mlayu ae. Iya. Kulino aku ki ana teken lho ben tegen. Lah sakniki niku wau pripun?
anu ponakanipun niku diudekne Sik napa? aku ora ketang sithik. Aku ben marem atiku. Nggih pripun? Ya ki tak unggahne panggung. Rene arep ngopo? Pak Dalang Oh, ngomong ngaten. rene. Nggih, menika mumpung ora ketang sithik enter wekdal. klungsu melok uduh. Nonton Ya, no. aku ya iso. Monggo Mas dipun sepati. Mas Aja dipleraki. Mas aja dibayai. Karepku jalati SMI. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Bakuke dari jaman kok ya sing eling apa iku budaya pancene bener kandamu Mas aja diperaki Mas aja dipayai karepku jalati SMP tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Maboke eri ing jaman ya eling cak apa iku budaya pancene bener kandhamu Matur suwun sugeng rawuh nggih Cah Bagus Wilujeng dalu. ora ngira ora ngipi nek teko tenan Ada ngimpi napa melek kok ngimpi. lah iya Kula tak Kula ulun salam riyen nggih. siap Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Golek waluh ning pinggir sumur ingkang sami rawuh mugi panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Ngene kula nek seni asli. Aku lak ya mung reok. Golek janten ditaleni kawat piyai sangen mugi pinaringan sehat walafiat. Amin Pak Bambang. Amin Sangen. Allahumma. Amin. Golek janten karo kuaci piyai sangen mugi murah rezeki. Amin Allahumma. Amin. Golek janten karo klenteng perawan sangen ireng-ireng. Rambute. Oh iya. Kowe ki mayang apa pun njaluk ngisin wong. Wedang apa rokok apa. Lah ora ngono ora diugahke kok. Ngisini. Ngono ki aku jalukno. Bocah kok. Padha dremise. Alhamdulillah. Nggih. Mas Widodop Nggih. kalian panjenengan Pak Tris Nggih. kula saged sowan mriki nuwun dawuh panjenengan mugi-mugi anggen panjenengan kagungan damel menika tasakuran wonten wulan sura menika Gusti tansah ngijabahi. Amin. Saha wungon ing ratri menika mugi-mugi mbarokahi kang sami rawuh. Amin. Amin. Amargi tumrap kula wungon wonten ing wulan sura menika wonten menapa nggih dawuh-dawuh menika wong ki nek ora napa nek ra iso poso ya melek ngaten nika. Dados nek wonten wulan sura niku ngurang-ngurangi. Dalang niki ngurang-ngurangi terus. Nggih ngurang-ngurangi pancen ini. Lha pancen yo ngurang-ngurangi pancen yo serene apa-apa. Ngantek apa-apa njaluk. Aja ngono kuwi Mas, ngisin-ngisini. Tapi yen tak sawang saiki candrane Widodo ku wis ora kaya mbiyen. Pripun maksude? Lho seksine. Mbiyen ki ngene gelem. Ngono heeh. Saiki ketoke wis ngadep ngulon tenanan. Ngadep ngulon. Nggih, kula saniki pun madhep ngilen. Iwak kirik wis gak. Heeh. Ya ta? Wis gak Wis tau. gak.
mergone yo reneng. Arak prei, nggih ta? No, wis Mergane yo reneng. Mboten niki pun dulur kula lanang niki sakniki alhamdulillah jog napa kersa napa nggih gegulang putra-putra wonten pedalangan. Kula ngertos wadah dajan bak ya telaten tenan dulur kula. Mas Dodo nggih menika ingkang rawuh seniman-seniman tumplek-blek saking Medion, Magetan nggih ta. Nika nggih wonten anu sederek sepuh jenengan Mas nika Pak Timbul. Pak Timbul rawuh ya. Nggih rawuh. Alhamdulillah. Saking ngandhap nika Pak Joko Kendang terus Mas Bayu Toprak putrane Pak Kusyadi. Mbah Slamet DPR. Mas Bayu. Selamat lho piye. Mas Bayu kembar ngene. Mas Bayu kembar nika ngene. Mas Bayu sing Toko. Iya. Loh. Kowe kadung aku ngene pokoknya kaget. Lho. Ya wengko ora kitang sak kalimat ya bentuk kan. Walah nggih. Ben adil kok. Ingkang baken namung nderek memuji Iya. sak sampunipun ringgitan ing Ratri Kalanggan menika sedaya pinaringan rahayu wilujeng tebih saking Sambikala. Amin. Sedaya pinaringan gancar anggenipun pados sandang buka sak sianga sak ratrinipun. Amin Allahumma. Amin. Nggih, kula namung saged ndongak-ndongake ngoten niku. Niki Ya ora kitang siji wae lagu to kok. nek Wong gendeng. nek nembang anak kula. Kene le. Nek cah bagus. Kene. Enggane. Ditinting. Mbah aja dolanan HP, Mbah. Ditinting. Moji apa cimo. Nah. Tul cahe nak cahe catul cahe ji kuntul care banyak doke pancul kari siji tul cahe nak cahe catul cahe ji kuntul care banyak doke pancul kari siji abang-abang gendera londo kulon sithik kuburan mayit Lambi abang go tondo-tondo wedak ukur go golek duwe. Iki anak lanangmu dah bagus. Nggih, pripun? Alhamdulillah. Anak kula bagus ta? Ya bagus. Lah niku anake bagus, tanggane bagus-bagus. Sik to tak gaeke to, tunggu susu to. Sabar. Nggih. Niki kesane nderek uyung-uyung nyengkuyung lekasipun Mbah Tris. Kanggo bangun jiwa. Bangun apa? Jiwamu iki pikir nalare ben jiwane jes. Sing ngomong sinten? Aku. Nggih pokoke anak kula didik seni ngoten mawon. Ya, yus jiwamu kan. Benjing ajeng dados napa? Benjing ajeng neruske pripun? Kula betahe nek tiyang tersebut nika sangono anakmu saoke-oke. Ngaten terus besok arep milih apa? Arep pengen dadi dalang apa dadi apa monggo. Ning sing penting yang sepuh. Kuwi nek nggonmu. Nggih. Nggonku mbiyen gak ngono. Pripun? Cah lanang kok nduwel nang omah. Ndak dolan sing adoh. Sok adoh pitik. Ngono kuwi Ngoten niku. wong tuaku mbiyen ngono. Nek tiyang riyen lake anake kudu dipinterne kabeh ngoten ta? Iya. Ora kok pinter. Lha pripun? Lunga sing adoh. Oh, lunga Golek sing adoh. pengalaman. Golek wawasan, golek ilmu sing akeh ngono. Nggih. Dadi ben aja kaget nek ngadepi apa wae. Nggih. Biyen ngono kuwi Mbah Kungku. Lah nggih. Le, ngene nembang le. Ini kowe karo bapakmu. Nembang. Mbah Kung tak medun. Ya. Nggih. Nah, niki Bawa. Mas Dik Danang. Wah, niki Nggih. dalang pernah anu nggih meraih anu Mas nggih. Juara internasional nggih. Nasional. Internasional. Aduh menasional. Tak dhuwurke ngono. Aja. Dateng Jakarta nggih. Jakarta. Juara Ngadeg satu. to le. Sik nopakmu sing asam urate ngadeg kok kowe kowe. Lah iya. Bapakmu wis asam urate ngadeg kowe. Pripun iki? Heh? Yadan mau piye ngono yo nembang. Bocah kowe. Wong Ono. kupluke vegine wis miring kowe. Lah iya. Tak takoni. Nah. Ayo, anu dadang gula. Lah suluk apa piye? Rukun Islam keneng, sesideman keneng, ya. Rukun Islam.
rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama neneng aja padha titing galne Kacang ora ninggal anjaran. Ya Mas, kacang ora ninggal anjaran. Si kondo sinten. Lho, niki fakta kok. Kacang ra ninggal Lanjaran. lah nek kacang atom ki ya lanjarane. Ayo, piye piye? Piye? Ning lak yo kacang, Tetep kacang. lah kene ha, kacang ra ninggal lanjaran malah urung mesti. Ndang, piye? Mo. Kowe ki aja-aja kudu bener lho. Ditutke barang wae. Rumangsa. Parai guyu. Disepel malah guyu. salat kang limang waktu kudu tansah dipun apa? Alah, Apa wis apa? Dipun lam baik. dan iki so waduh men gregele. Nah, nggih. Le cengkoke jenenge cengkok ki ngene iki. Niki sing biasane sing kula ajak Niki? nggih. Mang manut Mas Widodo. Ten pundi-pundi mangtutke, pun. Berarti Mas Widodo mancing, Mas Widodo ten pundi-pundi mangtutke. Dadi wis ora wani ngopo-ngopo sakniki. Nggih, alhamdulillah. Iku cagak aku. Iku cagak agama pakarti kang luhur. Kelas pinten Mas Danang sakniki? Kelas kalih. Kelas kalih SMP. kalih pikul napa pikul? Mas, Kalih iki SMP apa SMA Nah, muni kalih tok. SMP. SMP sekolah menengah. Sing demben mayang teng bunderan niku nggih. Mas Nggih, Danang. nggih. Niki piyantunipun. Nggih. Dik Danang sing mayang teng ngajengi DPR nggih. Omongno anakku. Nah, niki anake Mas Bak iki. Lah niki piyantune niki. Sore ngendang jaipong. Walah alah. Niku anake Pak Bagio niki. Bagong kok Bagio. Anake Bagong, Pak Bak. Niku Pak Bak niku riyen nggih senior kula. Ora. Sik ngriku kok. Ya. Monggo. Ngatoken tumindak mungkar yakti urip mangyo bejo lair batin bejo donya Suara iki wis kadung apik ngene iki ora usah ngerokok siji gitu. Kalau rungokno. Loro, ora usah pacaran. Nah, kalau rungokno Mas. Suara ben ngono. Ning nek suarane luwih apik neh ben iso ndang iso bedah kuwi malah rokok jane. Sampane wong tuwek kena digugu berarti. Jare aja ngerokok. Lho niki pengalaman kula, Mas. Nah. Nek iso gak ngerokok ya ora apa-apa. Nek wong nek ndalang nek gak ngerokok tar ya ora patut. Gak patut nggih, daturi kok. Ora Mas iki guyon. Ayo iki ditembangi apa? Ditembangke tetep donga Mas, mergo Donga, niki nggih. Hubungane kalih sura. Sura. Dadi piyayi ingkang rawuh kersane sami eling lagune Pepeling. Pepeling. Nggih. Karya Ki Haji Anom Surata. Nah, Kok sepel. lah nggih. Maka Maka tatos. nunung. Ya.
Sati elengke wis wancine padha nindakake kadang wis lumayan wayahe sampeyan tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan tumak rika luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar putri alat saya ingatake tidak ungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung sedela sapirat kawasan pasrah sing kuwasa yang kepareng esok